Monggo Mbak Yutata sinom nyamat kagem pambuka wonten ing goro-goro. Yuk. Kembang menika nggih katuraken dhateng para penonton ingkang tasih nenggani wonten ing TKP utawi lokasi matur nuwun. Kula sak kanca Asta Barata sampun diberkahi dikancani melek nganti jam meh 2:30. Ayo, matur nuwun. Ajengaken Mbak Yu. Surem kumandang suarane Ketan bali ngulon Opo setia kelakon Setia kelakon Kudu eling sing peparing. Gusti Kang Murbeng dumadi kanthi sarana ngrasuk agama manut kapercayane suwang-suwang. Lanjut. Malam minggu kudu Solo panjenengane lanjut. Dibaleni. Garingan. Garingan. Ya, garingan. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3. Ya. Nata bata ning latar jembar. Astabrata gelange Mas Akbar ganteng tur sumur.
Sip. Ya, ditelaske. Matur nuwun Mbak Yutata. Wah, jan sampun dadi ngarenanaken penggalihipun kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Wah, nek pun Mbak Tata sing nyekarno, wah kanca-kanca dadi mayit. Lah nyekar. Ya, iki diteruske mau ana pamundutan ana titipan mau sore sing durung dipinangkani, ana sambil kemangi, ana manten-mantenan dan lain sebagainya. Ya, lihat-lihat waton kecandang. Oh, permintaan sing anu durung disembadani dipinangkani nek pentas meneh. Yo, ora apa-apa nglakone dawa iki sian. Wah, iki engko sik kira-kira ya bare jam 8 iki engko. Ya. Sandake solar, solar diesel. Ya. Mas Heru manten-mantenanipun cobi dipun pinangkani Mas Heru. Ya, ngono. Jan. Sepoti to, Cah? Sepoti, Cah. Yo Mas Heru. Mas Heru. Ayo. Lagi Mas Heru. Mas Heru. Kaya demit metu ke gudang ya. Oklek. Kali Mbak Sinta. Ya. Nggih. Manten-mantenan. Nggih menika kula kantunaken dumateng ingkang nyuwun. Siapakah dia boleh disebutkan atau tidak? Tidak nampak. Oh, jadi tidak teko. Oke. Mas Rizal, Ipan. Kewoper untabuhi nganti pecah tak tukokno sesuk. Yes. Keras. Lho piye aku ki? Keras. Nek karo cacahe blobol aku. Blobo mau blobok? Blobol. Ya. Iya. Mas Aryo, kendangmu jebelno kulite sesuk tak ganti. Kulit apa kira-kira? Kulit laler. Ayo, Cah. Coba kayak apa manten-mantenan. Astabrata. Suka. Yo. Gampang-gampangan jawel jahit ra atur-aturan apa mbok anggap wong murah-murahan Sopo sing nganggep wong murah-murahan aku pengen mung kanca-kancawan syukur bagenjur gelem-geleman dipacutke terus pacar-pacaran yo kenalan aku syukur kena kenalan tapi jangan tangannya keluyur-keluyuran aku wanita ada harga-harganya nanti tak kandaki bapak-bapak saya
cobaan apalagi berpikir kawin-kawinan yen pancen mau kenal-kenalan wis ra karo njur dadal jajalan aku cintakan suci-sucian moga bisa terus manten-mantenan Asta Brata suka ayo Mas Aryo Sapa? Mas Aryo Wes enek anune lho apa nek? Bler ya, Janur janur ya. Dek Sinta Mas Heru ojo nggodha lanan dolanan aku prawan ra gampangan jowal jamil ra atur-aturan apa mbok anggap wong murah-murahan Sopo sing nganggep wong murah-murahan aku pengen mung kanca-kancawan syukur bage njur gelem-geleman terus dibacutke terus pacar-pacaran kenalan aku syukur kenal-kenalan tapi jangan tangannya keluyur-keluyuran aku wanita ada harga-harganya nanti tak kandake bapak-bapak sayang Weladalah galaknya betul-betulan yen marah kelihatan bener-beneran kalau gitu aku nggak coba-cobaan apalagi berpikir kawin-kawinan yen pancen bener mong kenal-kenalan ora perlu terus jajal-jajalan aku cintakan suci-sucian moga bisa terus manten-mantenan Terima kasih Mas Heru dan Dik Sinta sampun ngaturaken wujudipun tembangan manten-mantenan karyanipun Suwargi Cak Dikin ya luar biasa. Ugi tetembangan manten-mantenan katur spesial kagem para penonton YouTube live streaming sing isih nunggoni nganti para esuk. Ngene iki keluarga Peggy Lestari kebak barokah ya Mas Gareng Dik Petruk. Barokah ini ngendi Kang? Ayo no. Ngene iki hitung-hitungane sedekah gitu. Jari wong tua para sarjana kang sujaning budi, sedekah ki ora anggur ngemungke perkara dhuwit. Nyenengne atine wong liya ki termasuk sedekah. Oh ngono ha ya. Jenenge dana rasa. Nyenengke atine wong liya. Kuwi sedekah. Wis guwakri ning dalan ki ya sedekah. Oh ngono. Ning agama ki wis ditulis kaya ngono kuwi. Dana rasa menghibur masyarakat umum kanthi gelar kabudayan, hiburan, kesenian, rakyat. Heeh. Niki kebak barokah, ganjarane akeh. Insyaallah ya barokah kabeh kagem Pak JM, Mbah Tar dan keluarga besar PG Lestari semuanya. Amin, amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya ngono kok, Kang. Ayo. Ya. Saiki Mbak Dwi, Mbak Lucy, kalian Mbak Penny jumeneng. Nah, engko Mbak Karas ngubom. Terakhir penutup sing Giayeng. Jumeneng. Sepati
Gak usah, Mas. Oh, gak usah. Wis ngadeg. Gak patek penting. Ya. Nembang musik. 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 Las musik itu bar gara-gara ya musik. Macam elektrik ini. Ya. Kenapa ya sing kompak bertiga? Sing nganggo musik. Napa? Nggo sing menghibur sing pada sih lelenggahan. Heeh. Tombo kangen. Tombo kangen ya. Ora apa-apa, gamelane muni terus ae. Lah, Siapa sing muni Mas Heru ta? Siapa gelem jadi Lucy? yo sapa? Siapa? Lah, Mbak Lucy ki nek live TikTok ki sering metu ning FYP ku lho. Lah, ya ta, Mas? Heeh. Asine kowe ngindangi ora, Mas? Hah? Delok ora? Ya ndelok kok jaba. Oh, alah. Aku mlebune gengsi ta aku. Oh, iya ta. Tombo kangen, Mas. Mas siapa ya namanya itu? Kang Sarto Mbak Dwi, ya. Ya, ki kurang siji pamundutan sing durung den pinangkani. Endi mau sing nyuwun. Wah, niki sambel kemangi jaibong kagem bapa-bapa petani tebu dari karyawan PG Lestari. Iki kudu dipinangkani. Mbak Raras, yuk jumeneng, Mbak. Nah. Baliknya rasanya selindro ya Mas Gareng. Yo. Oke, coba kaya ngapa? Iya. Oh, kenapa? Semutan, Mbak? Mboten. Oh, mboten. Kena sambel. Oh, kena sambel. Ya.
Ya, kunang sak lakon bacotne terus. Ah iya. Lakon ongel bengi iki. Tanggal 22 virtual yo tidak kalah sulit lakone. Apa? Wisanggeni. Iya. Aja to apal penabuhe kate apal rembuke wayang lho nek Wisanggeni. Sak banyolane, sak bahane. Hukum adat, hukum kodrat. Ingkung kebo disikili papat ngono ya. Ngantek apal. Iya. Keripik gedang keripik telo, Siti Idang Waton Rata, penonton-penonton pecinta lakon matur nuwun ingkang tansih nenggani. Kaya apa babaring lakon? Yo.